luar biasa. Ngelok Mas Gareng. Nggih, Assalamualaikum Mas Cahyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Iki sadurunge ngomong akeh-akeh klarifikasi Bapak Ibu kula tasih gesang. Nggih, nggih. Tinimbangan aku teko dok iki kan kene wis takon, "Lho, isih urip to? Isih urip to?" Lah ora urip ya apa ya iso tekan kene. Leres. Nggih wong niku namung klentu informasi kemawon. Mungkin yang memuat tidak pernah nonton wayang, tidak tahu identitasnya seniman, tahu-tahu menulis Gareng Semarang meninggal dunia. Wah, ini ya tak syukuri Mas. Nggih. Kanthi enten berita ngoten dadi kula ngerti anggen kula gareng teng papan teng panggung mriki ketrima kalih sedulur kathah. Buktine apa? Buktine akeh sing nakokke. Iki ya sing nakokke kadang-kadang ya marake anyel ngono aku. Sebabe. Lah wong ngebel ring ya tak angkat assalamualaikum waalaikumsalam niki Mas Gareng Semarang nggih. Nggih, sehat Mas sehat. Syukur alhamdulillah tutup. Ya mung arep buktekke aja meneh kok wong wingi wae Bupati ya ngongkon stape kon ngebel aku kok. Heeh, apa? Ya nakokke. Mergo ngerti wah lah iki wis kadung tak panjeri mati kojur iki. Mila niku Nggih. perlu dipun lurusaken Mas Gareng. Menika ingkang seda menika lak nggih putra jenengan piyambak Mas Angga. Nggih, keleresan pancen foto, rupa, wujud pancen kaya kula mergo menika ingkang natah ingkang nyungging kula. Pancen kula gegadang kangge regenerasi kula wong kula niku mboten duwe anak lanang dadi nggih niku sing kula gadang-gadang ning wong Gusti niku pun damel takdir tiyambak. Nggih. Dados pun jatahe lare niki kedah sowan rumiyin malah te mriku pun entuk kanca. Sinten? Lah Bagong Barawa. Oh, nggih. Bagong Barawa lagi pun sowan dadi wong caloro ndagel te mriku niki. Oh, alah nggih. Krungu-krungu te mrikone butuh gareng loro jare. Badhe gelar lakon gareng kembar ngoten. Gareng kembar pun enten bapak kula sing dereng enten dalange Mas. Iya. Aku aja aku. Sing tak openi si akeh sak ret iki aku. Aku diberitake mati wis ning ati bedongkol kok malah mbok sengkake. Sing baku Mas Angga dipun dongaaken Husnul Khotimah. Husnul Khotimah ingkang baken ingkang nate tetepangan Srawung mbok bilih wonten lepatipun anak kula Angga mugi diagung pangaksamanipun. Mugi swarga papanipun anak kula Angga. Amin, amin. Ora ana eleke Mas ya njaluke ngapura wong kae ya anakku wong nyebut wis bapak. Nggih. Ana iki jan aku ki kaya ketiban daru. Kok iso? Ditimbali rene karo Pak Desus tak kira wis lali karo aku Oh, ngaten ta. Aku ki wiwit bocah wis kenal tepung wong biyen ki Pak Susi karo bapakku CS. Ya mung nasibe beda kono bayari bapakku dibayari. Nggih. Nggih sami kalian jenengan. Nggih bapak riyen nggih gareng kerep ditimbali Pak. Yen jenengan asring dipun timbali Pak Sus, menawi kula nembe sepisan menika Mas Gareng. Sampean dalang kurang kondang kok. Lah mau lak wis tak aturake kok sik to. Pak Sus ki bakal ngangkat dalang regenerasi yang akan datang. Justru iku tak onekke dalang kurang kondang karo Pak Sus arep luwih dikondangke. Lah iya mula aku mau ya mikir, gek mung sak aku mayang neng Klaten. Alhamdulillah Mas Gareng ingkang kepareng rawuh sak lapangan kebak. Ini menjadi bukti bahwa Klaten adalah penonton terbaik wayang kulit. Tepuk tangan untuk Klaten. Mula aku ngonekke sampean dalang kurang kondang ki ana titikane. Dalang ki wis kondang ki mesti ana kase, ciri kase. Seneng royal. Nah iki. Tak delok kowe ra seneng royal berarti urung kondang. Sik Mas. Sing jenenge dalang ki sebutane lak ki. Ki niku yen agama kiai sami kemawon. Terus pripun? Sing tegese pancen kudu menehi pitutur marang masyarakat. Lah salah kula napa nggih ngomong? Kok sik to? Yen dalang kewajibane menehi pitutur marang masyarakat lumantar media wayang, kok nganti tumindake elek, kira-kira omongane digugu karo wong apa ora? Sing ngomong tumindake elek niku sinten? Lah ki mau aku lak royal ki jenenge royal ki seneng-seneng. Seneng-seneng ki apa konotative negatif. Seneng lumpukke wayang. Seneng koleksi gamelan apik. Ya royal. Wah, pancen yo pancen sampean yo ngeres panjenan.
Aja dioyak, omongane dagelan ya pancen lunyu ngono kuwi. Ya ora lunyu apa diundang rene. Iya. Mboten Mas, niki yen kula pitados Mas Cahya Kuntadina dalang tertib kok. Nggih. Saestu kula mboten ngelem dupeh niki enten piyayine mboten. Nggih tertib. Entem-entem mboten sem kok kula. Nggih. Oh, hubungane apa? Jare tertib ngono. Lho kuwi yen berkendara, ning nggon apa kuwi nggon kewajibane sebagai imam keluarga kowe iki tertib. Amin. Ora tau krungu Cahya Kuntadi kok ngliya. Cahya Kuntadi royal, Cahya Kuntadi wedokan duwe demenan. Ora tau krungu wong primpen. Aku jane wis krasa, mending nang mburi diceblokne jane wis krasa. Ini ya wis ben ora menengahi ndak kono rader. Ha iya wis ben. Wau arep muni tertib piye anake Pak Sukron Suwanda kok. Iya. Nggih. Ning saestu kula nu nadyan pun sering sowan mriki tlatah Klaten ning teng desa Krungu niki nembe sepisan. Lah dalah. Mas Gareng, Desa Mireng. Mireng karo Krungu ki apane? Walah. Jeneng desa tempat kuwi aja dibasakne, aja disalini. Lah yen ora entuk tak basake ora tak salini bahanku apa? Oh iya. Pancene sing didu ya lunyune kuwi. Ah, desa Krungu Kecamatan Manuk ki. Trucuk. Trucuk ki manuk ora tau gua, ora tau tuku sampean ki. Ayam. Kalah kono kaji yo. Pancen kono manuke lak amprit kaji dadi aku ya kalah. Iya. Wong ki mulai sok ingon-ingon kesenengan ki dibagi ora mung mayang tok ya sok dolanan manuk. Nggih. Wong iki bersyukur dirawuhi panjenenganipun Ibu Bupati. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Ibu nyuwun pangestu. Nggih. Ah niki jan ora umum Mas iki jenenge. Lah iya to. Ing atase tingkat desa. Mapan ning lapangan ning iki penontone biuk petutuk. Nggih. Sebabe napa kok penontone kathah? Lah niki sing perlu disirpe sebabnya napa? Ah, sebabnya napa? Mergo pengen membuktikan janjane sik urip apa wis mati. Mek niku jane. Nggih ta, Pak? Lho, niku kok ora nyel kalian jenengan, ning tresno kalian jenengan. Lek ora tresno ora mungkin buktekke no. Yen sebabe ngono kenapa dadak nanggap wayang nanggap kowe? Ya mbok ngundang aku tok. Lek diundang kowe tok mesti ora gelem. Mergo ora enek danane, ha to. Wong aku ngerti karo KTP-mu ngerti kok, anggere enek duwike ora mangkat kok ya. Lek ngene iki lantaran Pak Sus, sampean ning kene penonton do preso. Wah, ya Allah, mbak isih urip ning mbuh taun ngarep ngono. Ya tetep wilujeng ning sekolah ngono. Alah, lambimu karo atimu ora padha. Iya. Kowe iki seneng pancen, tak tinggal mati seneng. Padune mung arep golek gareng murah kowe. Ora, jenengan tetep panjang umur mergo jenengan niku gareng sing original. Nggih. Jare ngendikane para pinesepuh wong ki yen gawene nyenengke atine wong liya, kejaba atine dhewe ya seneng ndawakake umur. Betul, betul. Ning aku ki siap kok, siaga satu setiap saat ditimbali siap. Amin. Lho, ditimbali wong nanggap tegese. Oh, alah iya. Ngati-ati lho. Biasane dagelan lek omongane iki sok mencela-mencele ngono iki sok numusi ngati-ati. Banyol ya monggo ning aja sok nyandak bangsa ngono kuwi, ngati-ati. Sik sampean ki jane dalang apa dukun Mas? Senengane kok meden-medeni wong. Ora meden-medeni yen kula mboten bekti lan tresna dumateng Pak Gareng, mokal kula ngemotaken mesti meneng ae. Mbok modar mbok uwis mesti ngono. Timbangane kowe ngelingke aku, mbok ngelingke awakmu dhewe. Lah aku ngopo? Apa padha-padha bejate lho. Oh malah ning kene padu. Pancen awake dhewe iki ditepongke wong loro iki karo Pak Susilo kan padu, Mas. Dengan padudon iki mengembang iki sing diarani iki memberi gambaran. Besok kalau Pilkades berjalan nanti yang menang ojo muk, sing kalah ojo ngamuk. Betul. Iki kaya dhewe ngene iki to. Padu tetep padu ning kembali harmonis menuju ke pertunjukan yang baik. Padha karo wong tinju kae. Kita jotosan rados getih to. Nek anggere teng ya rangkulan. Ngono kuwi. Yo nggo apa to? Wong iki Indonesia iki umure ya wis tuwa. Dadi wis padudon ngono kuwi ora jamane. Wis 74 tahun Indonesia merdeka lho, Mas. Ini kita harus lah makane bola-bali wis tak aturke, kalau kita mau berbuat sesuatu ingatlah dengan kata merdeka. Sebabe? Loh, wong kepengin labu-labet harus sesuai dengan kata merdeka itu meraihnya. Aku tak garis bawahi. Kata-kata yang benar itu
meraihnya kemerdekaan disertai pengorbanan yang luar biasa. Mopo kok tak sebut meraih kok orang merebut. Indonesia merdeka kuwi ora ngrebut kemerdekaane wong liya, ning meraih sing semula dijajah dirailah kemerdekaan. Ora ngrebut. Mergo nek dhewe kok ya. Ah, yen jamu tak nggo kuwi jenenge merebut. Heeh. Nah, iki meraihnya dengan pengorbanan yang luar biasa. Kuwi dedikasi pejuang-pejuang kita dulu, jangan diragukan lagi. Jangankan harta benda, nyawa pun dikorbankan untuk nusa dan bangsa. Oh, elah. Terakhir, Kak. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Oh iya. Positif ki wis majemuk. Sesuai apa profesine kaya dhewe seniman ya mengisi pembangunan, mengisi negara dengan kesenimanan kita. Apa lek positif mesti apik. Saiki kata-katamu nyeleneh. Loh aku ki takon, sampean tak luwih pinter aku takon. Dimanapun juga kalau positif ki mesti apik. Urung karuan delok konteke, gitu. Upamane cah SMA pacaran terus bareng dites positif, elek kuwi malan. Jadi positif belum karuan itu lek apik rong karuan. Sik kowe ngriwayatke cah SMA apa riwayatmu dhewe iki? Kok iso ngerasain lele. Kok iso ngrasake ora positif gitu. Aku aja jak crita kok ngono, aku ora tau aku tertib kok. Nah iya, tertib, heeh. Aku ki pacaran karo bojoku 15 tahun. Nah iya, Aku ki ora nikah-nikah sebabe apa? Ngenteni digrobyok. Yen digrobyok Pak Lurah Hansip lak ora ragat wong nikah dinikahke Pak Lurah. Oh, layak kaya ngono. Nek kuwi contoh sing ora apik. Makanya aku sering matur, contoh ki ora kudu sing apik tok. Nadyan sing elek ya dikeki contoh. Betul. Mergone apa? Kadang yen ora dicontoni elek sok do ora ngerti sing elek ki kaya ngopo. Mula Pak Susilo ki patut pinangka contoh Mas Gareng. Pak Disus ki lho. Lah panjenengane lha kuwi nggumun ning ngatasi adicara ki lak nuwun sewu ingkang nganakake lak panjenengane sing gelar. Nggih ta? Lho panjenengane mau ora kepareng lenggah ana kursi ngarep ki ora kepareng. Malah lenggahe ana mburi, tur ora kepareng pidato, ora kepareng paring dawuh. Kuwi sing patut minangka contoh. Adate lak mesti paring dawuh pidato duwawa ngono lak enek ta wong nanggap ki. Marilah kita lestarikan budaya wayang kulit, kesenian adilung yang harus kita cintai. Mari kita nonton wayang sampai nanti tancep kayon. Nek bar muni ngono minggat. Gitu. Pak Sus mboten ngendika tapi dengan fakta dan bukti tanpa ngomong apa wae tanpa ngendika lan dawuh apa wae nyatane gelar kesenian wayang kulit sing kaya ngene kanggo nglipur warga masyarakat wonten ing Klaten yang tercinta lho kuwi wong iki yen aku wis rada apal karo panjenengane kumpul ya wiwit aku urung di bojo nganti duwe bojo dadi apal panjenengane iki tenan iki bengi iki mula bengi iki aku ora nyambut gawe Mas. Terus terang aku bengi iki ora nyambut gawe aku. Sebabe? Aku nyaur utang bengi iki. Kok nyaur utang? Lah wis sore mau wis dilunasi kari nglakoni iki lak nyaur utang to, Mas. Sampean lak sore mau. Aku 2 minggu kepungkur. Mongko tero panggung kajang son kabeh nganti kursi sak jajane. Kuwi aku sing golek kuwi. Dadi iki madangkara catering ngono kuwi. Mongko wis ditransfer kali Mas Fendi niku 2 minggu yang lalu dan piye cak? Duite sentek no. Wis entek. Tak gelebon kok pisan kok ya. Loh, tanggal 2 September lho urung tak lakoni to ning Kecamatan Grogol. Mau wis lunas neh. Ayo piye ngono kuwi, Cak? Cah, ki yoga-yoga do dirungokke. Duite wis entek, dadi engko sadurunge menyura kono dikawat duri sik ya. Ora bakal tanggung jawab ngono kok ya. Lha cerita meden-medeni duite entek ki lho. Ora kok entek, pancen piyayine Pak Sus ki tanggung jawab ngono lho. Saestu. Wong asmane wis Susilo kok. Su ki sugih sanak sugih sedulur pawong mitra. Ha iya, dijabarke meneh. Siki siap membantu sapa sing butuh bantuan. Lo ki saka tembung lomo. Wah. Lomo piyayine, nyawang gareng kaya ngene iki kaya kudu nambahi wae. Lah iya, Aku ki pokoke agar kon ngemis si wasis pokoke. Saru lek ngono kuwi saru. Aku ora seneng ngono kuwi. Kok saru nggon ngendi? Lah kuwi mau dadak njaluk imbuh barang
Pak Susilo wis maringi akeh dadak njaluk imbuh ki lho, ngono ki lho ngopo ngono lho. Apa meneh dipersani piyai akeh, kudune sebagai seniman ya menjaga harkat martabat seorang seniman, ora kok ngono kuwi. Wah, omongane mandor kere iki. Kowe dijak omong tenanan kok. Aku iki anak buahmu nek kene njaluk ki ya wetuke kowe. Iki mumpung ATM urung tutup lho. Ora wong tambahan ki ora rupa materi duit, pengestu kanggo uripku ke depan supaya nata ngono lho Mas. Oh, ngono. Iki mumpung ya dirawuhi nuwun sewu. Iki HUT kemerdekaan sing kaping pira? 74. 74. Iki tak gandeng cenengke ibu kota arep pindah ki mergo ya iki Mas. Nang Kalimantan kuwi? Heeh. Tuh ki tujuannya membangun bangsa dan negara ini. Empat penjuru yang akan dibangun tidak membeda-bedakan Indonesia bagian manapun. Makane pusat pemerintahan dipindah neng Kalimantan pas tengah-tengah Indonesia. Oh, ngono. Iki mbok menawa jongkone Jaya Kasidi iki. Jongko Jayabaya. Ah, mbok menawa iki pas umur iki pas iki tujuane bangun rata Indonesia ora ana bedane timur barat tengah. Oh, mula wong kira 17 Agustus 1945 satu tujuannya di waktu itu meraih kemerdekaan. Bulan Agustus itu 8 dengan landasan Pancasila. 9 dan 1 itu 10 berpuluh-puluh 4 merapat menjadi 1 berbentuk negara NKRI tetap berlandaskan 5 sila Pancasila. Lho kuwi 1945. Aku yang kon ngutak-atik nomor ki ora tau nembus. Lho iki mau ngutak-atik gathuk. Lah iya kita saking menika nggih. Mula iki mumpung dirawuhi panjenengane Jeng Bupati. Nggih. Ora ana eleke. Nggih. Jeng Bupati iki suarane. Nggih ta. Bu Sri iki suarane. Wah, nggih ngaten. Wong Jeng Bupati sepuh Pak Narno wis suarane gandem. Bak Kirusman. Bu Sri Wedari? Suarane kaya Kirusman. Aja meneh Bu Sri Mulyani. Arep kok aturi rene. Kowe Sik. Karepmu Bu Bupati arep kok aturi rene apa ora? Sirmu. Lho, iki ning kene iki lak komendane kowe to, Mas. Lah iya, aku takon kowe, sirmu diaturi rene apa ora? Aku jawabku iki ideku, karepmu piye? Idemu ngono. Tegese sampean pengen ngono. Heeh. Alah paling arep golek tambahan paling sampean iki. Alah, ora ngerti gareng aku ya. Pokoke entuk tambahan guru yal wong loro. Iya. Ora. Nggih. Ingkang winantu pakurmatan nenggih pepunden kula Ibu Bupati Hajah Sri Mulyani. Nggih. Menawi rena ing penggalih monggo Bu menika mboten ketangsak klimah rong klimah. Nggih katuran paring dawuh mriki kempal kalian kadang-kadang seniman kula pinanggih kalian panjenengan salaman nggih nembe dalu menika awit lantaran Pak Desus. Iya. Mila nyuwun kanthi sanget monggo pinarak tindak dhateng pepanggungan mriki. Wah iya. Yo dihormati yo. Ku tak tang-tak. Yo. Mangga-mangga Ibu Bupati Mbak Wawin sisan gabung sisan kok. Bekti kula katur Ibu Bupati. Nggih, matur suwun Mbak Cangi. Nyuwun Kak pangapunten ganggu kamardikan. Nggih, menika kala sampun lenggah jenak. Lho, niki apa lho Pak Susilo niki? Wah, kok pinarak melih lho Pak De iki. Sajake wis
Oh, lali ora nganggo anti peluru dadi wedi tak tembaki. Nggih, Ibu menika gandeng mumpung menika kawula wonten ing tlatah Trucuk. Mireng. Neo Kempal badhe dawuh menapa? Iki ana apa iki? Kembarane bupati ini. Nggih. Aku biyen tau naksir karo cah kaya ngene iki. Apa? Bareng tak buka, lah padha to. Akhirnya mo. Alah. Sampean kok le sajake kok kaya kurangan wong wedok apa piye? Lah wis genah kaya ngene blegere gedhe dhuwur. Nggih. Lah aku ora sadar mendem kok biyen. Nggih, wah dipun dampingi Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah matur nuwun. Ibu. Nggih, sugeng dalu. Adik gareng. Nggih. Kok tadi jeruk makan jeruk. Pakde. Jeruk minum jeruk. Ayo kecut. Pahit. Pakde gareng alhamdulillah jenengan diparingi sehat, umur panjang. Amin, amin Ibu. Bar dalu menika teng Karangdawa. Nggih to? Nggih. Kula enjing niku dikabari Pak PLT Kepala Dinas Pariwisata, Bu. Nyuwun ngapunten. Pak Dalang ingkang wau dalu sedo. Pak Gareng to? Pak Gareng. Oh, Pak Gareng. Ingkang wau dalu pas Karangdawa nika lho. Enten Pak Tumiyono Direktur Wigan Nggih, nika. leres pas dalangipun Mas Eno niku. Nggih. Wah, niku pancen pun geger, Bu. Nggih. Nganti kentekan pulsa kula niku. Alah ya raya njaluk kuwi, genah njaluk kuwi. Ngisin-ngisini ngono kuwi. Aku mudeng karepe Kang Gareng ki aku mudeng kok. Ha iki jenenge nganu kok iki jenenge kere ora koordinatif ya. Nggih, pancen nika nggih kala wau ingkang kula aturaken kesalahan pemberitaan nggih mawon. Alhamdulillah. Pangestunipun kula saged ngumati malih wonten mriki, Bu. Nggih, mugi panjang umur. Amin, Ibu. Tambah sukses. Amin. Rezekine tambah kathah. Amin, Ibu. Nggih. Ki dalang nggih nika nembe dalu menika. Niki wau Pak Kepala Desa nggih ngendikan nek Bu niki idep-idep promosi. Pak Dalange nggih top. Oh ya tak tonton nganti engko limbukan. Jan aku ngampet nguyuh iki yo aneng peringkat ingket kok sik tak tonton aku. Lah napa kula anu ambil ikranipun napa pripun? Iya. Nggih ngeten panjenengan iki promosi, mangke kinten-kinten kira-kira kok dalange elek nggih corek mawon. Mboten sadike tetep dagelane tetep kula, Bu. Nggih. Sae. Ngeten mawon Bu, nuwun sewu menawi dalange mboten sae, mangke mboten sah dipun tanggap mboten napa-napa. Ning kok dagelane mboten sae, langsung dipejahi mawon Bu. Dados Kowe karo bapakmu sadis kowe. Sia-sia banget lho. lah ngopo aku arep dicorek kok ya. Ini promosi ya. Gur dicorek tok lho, ya ora apa-apa to ya. Iya. Paling nek dicorek nek ya apa ngono. Mboten enten dawuh napa-napa, pokoke nderek remen. Kalih Pak Susilo mugi rezekinipun tambah kathah. Amin. Tambah sehat, tambah sukses. Sampun alhamdulillah nika ngeramekaken dalam rangka hari ulang tahun yang ke-74 Republik Indonesia. Amin. Niki mireng trucuk tumplek blek wonten lapangan alhamdulillah. Dados ngremenaken warga masyarakat mireng lan trucuk mugi tambah berkah manfaat. Mugi sedanten warga masyarakat nggih remen wonten dalu menika. Kula dono rasa nggih. Kula niku mboten saged nyekar nyanyi. Ingkang saged Pak Narno. Pak Narno menika dalu menika nembe nderek Lemhanas. Diklat setunggal wulan saderengipun tanggal 2 Oktober mengke dilantik dados DPR RI. Dados aturanipun menawi badhe lenggah wonten DPR RI kedah nderek Lemhanas. Nggih, nderek Lemhanas riyin 1 bulan. Nggih. Dadi disaring kepados mumpuni ngaten. Nggih, leres kajenge amanah kajenge sae. Dan niki kula percayake kalih Mas Kepala Desa Mireng. Ning nuwun sewu Ibu Bupati, mboten kepareng nyekar nggih. Mboten. Mboten. Badhe nyekar Gareng mboten napa-napa. Oh nggih. Ya Allah Mas. Tegese nyekar kali Mas Gareng duet ngoten lho, Aku duet. ngerti, kowe mujake keto ki mujake aku mati padune kowe ngesir bojoku. Ya Allah, astagfirullahaladzim, mboten kleru lek ngomong. Bojo yen mlaku mubeng kowe kok diincer wong. Kok mubeng. Lah sikile kiwa kabeh bojoku mubeng.
Nggih, mboten napa-napa, sampun wonten wakilipun. Nggih, monggo diterasaken nggih, Mas Kepala Desa. Matur sembah nuwun. Pun rawuhi wonten nginggil panggung niku mak celes. Nggih. Saestu kados siniram toya. Sik. Perlu diluruske. Kok terus mak celeske apa rumangsamu? Iki tembunge wong Jawa biyen kaya siniram toya gege. Mak celes. Kaya kenumbun pagi. Nggih. Heeh ya Mas Gareng ya. Nadyan ora diparingi apa-apa ning marem ngono ya Mas Gareng ya. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Mboten diparingi dalu menika tapi njing-njing kula tanggap. Amin. Enten alun-alun kok pripun. Aku sesuk ditimbali Pak. Bu Bupati ning alun-alun. Kowe ra melu Heeh. Tur bar tanggapan kowe ora kena kundur ning Semarang kok. Napa? Bar kuwi nggih seret-seretan putrane ya. Iki ning alun-alun tenan kok Mas Gareng iki bakale ning kono ya Mas ya. Kok nyebuli debu-debu iki lho. Lambene baci siji. Bu Bupati. Nuwun sewu. Kula ora tau nek ngono lambe kok nyebuli. Oh sik to tak omong sik to. Ngapa? Aku arep matur Bu Bupati. Padune aku arep pateni meneh ya. Ora ngene lho. Nun sewu Bu, kula lak Karanganyar. Sepisan ji menika kula sowan wonten Klaten. Mila kula nyuwun idi palilah lan pangestu nggih Bu nggih. Nggih mekaten panjenengan ingkang ngayomi piyai Klaten, kula nderek ngempil kamukten, ngaten ngempil kamukten, ngaten nggih. Pak Gareng, njing-njing nek dinten Setu Pahing kan biasanipun joglo tumiyono menika kan wonten dalang, wonten wayang. Ringitan. Ki dalang dijak. Kula goleke tanggapan ra tau ngekek komisi kok, Kah. Aja ngono, karo kanca ra oleh ngono kuwi. Bu Bupati paring dawuh. Lha apa ana wong Gareng wis mati kok goleke job. Oh iya. Kowe mau mujek-mujekke aku mati, sesuk tak usulke ning nganu joglo tumiyono ya. Sing nanggap apa kowe sing dawuh Bu Bupati kok ya? Iki ngendikane Bupati mau piye? Aku kon ngusulke. Heeh. Tanpa ada usulan saya, corek namamu. Oh iya. Inggih Mas Gareng, matur nuwun Mas Gareng nggih. Wes, pokoke sak job kuwi ning tanganku kuwi. Nggih, nggih. Kaya sing nanggap ya. Pak Lurah. Awas Pak, senso Pak awas nggih. Mas Gareng. Jawab. Ngestokake dawuh Ibu Bupati, kula kadhawuhan makile nyekar mboten nyekar Gareng. Menika Pak Lurah menapa penyiar radio nggih? Pak Lurah. Oh, swanten niku. Menika Pak Lurah ya dalang. Mbak Babi. Niki ya dalang. Mangkane ora kaya kowe lho suarane kok mlethek kaya ngono lho Mas sampean iki. Niki Pak Lurah serba bisa, dalang ya iso, joget ya iso, dadi Pak Kepala Desa nggih sae. Iki wis rong periode lho, wis rong periode lho. Apa ora ampuh iki? Mengke telu daftar play boten? Daftar. Daftar nggih. Wah, supaya sukses kepilih nanggap wayang. Cocok. Alurah. Mesti playune niku nanggap wayang ning suasana sebatas tentrem mangke murni tanpa pelawak nggih Pak nggih. Lampanipun Bima Suci nggih. Wayang tanpa lawak udah deres. Ora ana sing teko pemilih sampean kurang. Pengestune mawon. Sembah nuwun Ibu. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Bupati para penonton. Nggih. Sampun kondur rumiyin saderengipun limbuhan nggih Ibu. Nggih. Nuwun tinting telep tetep sehat walafiat. Amin. Wah, makin Diderekke wi, derekke. Derekke sih. Derekke, kowe iki sindian apa security? Ya uter terke. Terke kowe mau digoleki Pak Sus lho. Mas Gareng. Nggih. Wah. Iki ngestokke dawuh Ibu nggih. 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 Tuk nalika percaya Mas Gareng. Ora ana. Engko iso tibane kok eng iki lho. Ha iya. Negeri kita iki Dung. ngumumake kamardikan bangsa Bung Karno kang ngumumake Sewu time out Pak. Pripun Mas? Wonten dawuh Mas? Apa? Wong ki sing digoleki aku kok kowe
Sampean kuwi kok nderekke Pak Lurah. Kowe ora digoleki Mas iki, kowe digoleki Satpol PP ya lho. Digaruk. Satpol PP iki karo aku ki wis nyembah ya. Ora iso wong kene iki nyatane wong kuwi wong kene tilas copet kok. Oh, lah iya to. Aku ki yo gumun lho sampean ki. Jare wong sing kon nderekke ki aku ki sing entuk lah ya kudune aku to. Bu, mosok aku ya ora. Iya. Iki bare entuk duit ngene iki, sesuk kowe tak nggo 3 dina 3 bengi ya. Lah, aku mbok nggo. Heeh. Lah mbok apa? Nggo jaga sawah. Rumah Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Lanjutaken Pak Lurah. Minangka wakilipun bangsa Indonesia sayekti nuju tanggal 17 wulan Agustus 1945 wis wancine londonipun kudu Bali Indonesia merdeka. Nyuwun tepuk tangan untuk Pak Lurah Sunu ing Mireng, Trucuk Klaten. Dalang suarane mantep. Suarane Pak Sunu kok suarane mantep. Nggih. Antep ngono lho. Ah, suarane Pak Sunu ki jos wis pokoke. Dilanjut Napa? Mars 45 nggih. Wah, nggih siap. Mars. Yo, semangat juang 45, yo. Sinden-sinden siap. Iki ora piknik, ayo nyambut gawe. Ah, iki wah sewengi lungguh tok. Lah ngentekke salon telu lho iki mau. Titikane gampang angger sing rapet-rapet ki rung duwe bojo, pokoke angger sing bledeh-bledeh wis do duwe bojo. Rasa srigis ora. Monggo semangat juang 45. Dados. Negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila. Dumati kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Lebes untuk hari tumandang bareng maju tunggal tekad rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 pustaka merdeka. Ada dasar Pancasila. Lumati kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Rampati ratahayu lebes untuk garis lebes untuk garis kumandang bareng maju tunggal tekad rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka merdeka merdeka
Merdeka. Merdeka. Tanpa gaman kamardikan, mokal para warga masyarakat bisa nyandang wutuh, dahar tuwuk, ngunjuk seger kaya ripalungguhan iki. Riyen para pahlawan direwangi toh nyawa. Yen sakniki awake dhewe toh tenaga, toh brana, toh duit kok ora menik mati. Untuk membangun negara semuanya jangan kamu tanyakan apa yang telah diberikan negara kepadamu, tapi tanyakan kepadamu apa yang telah kamu berikan kepada negaramu ini. Betul. Aku ki mbok anggere bar entuk saweran ki lancar. Iya. Wah, nek aku yo nyet aku wis tak acungi jempol nek sampean iki, Kang. Tenan kuwi. Ning dine iki nek sampean iki bangsa tok gemathuk iki mesti cocok wae. Lha tak go nyekolahke anakku ya perkara kuwi kok. Oh iya. Kuwi perkara tak gathuk-gathuk anakku ki dadi ya perkara tak gathuke. Gathuke apa? Lho karo bojoku. Oh, lah iya. Kaya ayu-ayu wae. Weh, rung tau karo bojoku kowe. Jare lek mlaku mubeng wae mau. Loh, perkara mlakune ning nggon rupa kowe karo bojoku ki lho ngiler wis 3 dina. Loh, mergo cantik kok. Ora mergo telat ngenget. Oh, tapi pikir ki nek lambene guweng. Lho, cantik. Wah, win elek. Lah sampean ki apa ya? Enek wong bojo kok ngiler 3 dina ki apa enek? Lah apa ora lambe? Ora bojoku ki ayu standarku. Yen kanggone wong liya aku ora ngerti kanggoku standarte ayu. Oh, relatif. Relatif. Menurut aku kae wong wedok peng-pengan dijak rekoso gelem. Wis ayu ki saiki ki ora ana gunane, Mas. Buktine kaya aku. Sak ayu-ayuno aku nek gunane blas lho. Lah lek gunake piye wong aku dhewe ya bingung gunake kowe kok. Bener. Makanya aku dhewe iki ya malah bingung dhewe kok. Rumah saku ya aku tok wedok-wedok ngono kae, Wan. Piye to Win jane iki kepiye to Win? Aku kepethuk kowe jeglek wis kaya ngene iki. Jane iki kepiye kowe iki? Jane iki aku ora mesti, Mas. Kok ora mesti iki kepiye? Sok-sok tergantung kebutuhane. Tergantung kebutuhane, butuhmu apa butuhe wong liya? Butuhe wong liya mosok butuhku. Oh, kowe iki mancing ajur-ajer. Oh, jan. Loh. Piye, Mas? Piye? Aku malah gila ya. Loh, kok sampean kok gila lho? Lah kowe aja kakean pola. Kowe aja sia-sia kaya ngono ki kok gila karo aku. Urung ngerti aku sapa? Heh? Lho mangsamu aku picek kowe. Genak kowe Wawin ngono lho. Lah ya Wawin ki sapa kowe ngerti apa ora? Oh, ora. Aku ki ya sing jenenge Bu Susilo ki ya aku iki. Waduh. Ayah Sus. Waduh. Ki kok langsung domblok ki ngapa? Lho kowe kok garwane Pak Susilo? Aku Pak Susilo duwe bojo kaya kowe ngene wis dicor wingi-wingi. Lah iya. Ya ora ya aku ki tegese ki ya gur mengucapke tok ngono lho Mas. Iki Wawin iki klebu awet lho. Piye? Tur konsisten dengan apa yang dipakai mulai muncul pertama sing ngene iki. Apa? Tegese ora berubah-ubah. Tegese upama dagangan ku dasarane padha karo aku biyen yo ngene, dheweke yo kaya ngene iki. Aku yo nekseni, Mas. Ah. Mas Joko asline jenenge Mas Joko. Joko. Aja mbok omongke. Loh. Asli. Loh, nun sewu bojoku iki Bu Kesi, pilek kancane sak angkatan. Nalika SMA mbiyen. Nah, jenenge Mas Joko. Joko. Heeh. Kuwi lek bobok mesti ning kose wong wedok-wedok kuwi. Lah aku ya bingung kok. Zaman SMA aku ki SMKI, aku ya bingung angger wong-wong ngarani aku, wong lanang kok dolanan karo wong wedok." Kok dikira banci lho, ngono to. Lah aku dolanan karo lanang, wong lanang kok karo dolanan karo lanang, kowe kok dikira seneng wong lanang lho. Lah terus aku dolanku karo sapa? Karo demit. Golek sing paruwan kene wedok, kene lanang ngono piye? Lah yo aku lah ya ki yamene kok tawa bakso sapa ta kae? Kok ya krungon-krungon. Kanting-kanting aku iku tengen. Sajake keluhan apa piye to kowe, Kang? Ora keluhan aku wong saka ngono ki tengen, tapi Wawin ki luar biasa karirnya, usahane saiki buka rumah makan kowe. Kowe. Iya, prasmanan kuwi. Kowe iki apa? Jikuk dhewe. Nah iya. Prasmanan. Panganane Enak ya, Mas.
Kowe iki kok le mumbulke terus njiglokke. Ora jigloke aku iki kancamu wiwit taun pira ora tau mbok sugih, ora tau mbok kirimi pangananmu. Ya kuwi ya salahmu dhewe. Ora tau mampir ya. Lah wong anu kok goleki kok nggon aku. Goleki sing pokowe. Wong nggon aku saiki warunge tak anu genti jenenge kok. Apa? Yarwe kok. Ya Yarwe. Apa kuwi? Lah iki tak hampirke ya bayar dhewe no. Oh. Lah mosok kok ngampirke kon gratisi kowe. Wong panganan kowe ora tau kolu kok kowe kok. Lah kowe mbok kelingan biyen snack sak dus dipangan wong loro lho, Win. Oh iya ya. Wong mosok saiki buka rumah makan kancane kon bayar. Lah tak Ning ngene Mas Gareng. Gandeng iki lah Mas Joko, anu sok Wawin. Mbak Wawin. Kuwi lah biyen kancane Bu Kesi. Ben nostalgia. Ayo Bu Kesi, ayo ke depan dengan Kita temanmu diken ini. pirah Ayo, di sing kayak apa? original, di iya. sing oplosan iki kan. Dedep. Dedep. Oplosan iki. Ayo. Apa Bu, kancamu to iki? Inggih, nyuwun sewu pancen menika Mas Joko Supriyanto Mudiar. Iki yo kentir. Tenan. Iki kentir iki ning panggung goblok. Ya ora apa-apa. Kowe kan kancaku, awake kanca sak perjuangan lara lopo. Nalika samono kowe jek SMKI, awake padha-padha SMKI kelas 1 nyantrik ning daleme suwargi Ibu Tantinah Pesinden Kondang saking Klaten. Kurung ceper. Kurung Kurung ceper. Urung Nggih. ceper. Awake ning daleme almarhumah Bu Tantinah dikempit-kempit to, sinau nyinden aku bareng Bu Tantinah. Kowe sinau joget karo Bapak Didik Ninitowo, terus awake sak panggung karo putrane Bu Tantinah. Mas Tantut. Mas Tantut. Perjuangane ngoten Mas Lah Gareng. iya wong kuwi. Dadi aku iso kaya ngene iki asline mbiyen ki dalane saka Mbak Yuku Sukesi, Padahal sinden internasional. Bagian biyen ning omahe gawene nggo ngobok boto ya. Ya aja Loh, sia-sia. alah omahmu Treguli Demak to. Heeh. Oh kuwi yen ning omah ki ngene lho. Kae iki latihan joget yo, Kang. Latihan joget. Latihan joget kok ngisore lempung ya apa. Lah aku kan yo daripada aku isen karo tangga. Wong lanang kok joget ngalor ngidul ngitan kulon bokonge di ngalorke ngidulke. Lho. Tak daripada kisinan aku yo tak sisanke to Lho yo. ngene kok jago lurah ning Treguli kok. Lah Kudu adine. Lurahe Wawin lah isine mung Dasawisma tok to. Nek kan sing penting dadi yo buktine yo kepilih. Ya adimu ora kowe. Lah iya ora yo tegese kan yo. Oh Bu tapi Kesi sik, ayo matur karo Nggih. Mbak Kesi. Pak Desus karo Nggih. Ibu Bupati. omongno tepungno karo Pak Desus kula kurbane Cahya Kuntati. Alah, korban apa? Inggih. Korban. Korban. Korban piye? Lah malah sing kae dadi korbane Kesi kuwi kok. Piye? Nang sik. Win, Win. Wah. Kesi ki ngosek ngono. Aku mulai nerjemake jenenge Cahya Kuntati ki apa? Apa? Cah ki bocah Blitar saiki ning Jaten Karanganyar. Iya. Ya iki putrane Dalang Kondang Blitar Ki Sukron Suwanda. Heeh. Kun Kun. kondange Dalang Sanggit. Tandange ngedapi-dapi. Dipek bojo karo Kesi. Dadi sing kepek bojo ra kae ning iki. Heeh, bener. Kowe iki padha karo nemu emas lho, Nduk. Tenan kuwi kae jek Joko kok. Kowe yo jek, kowe yo. Salah iki buka wadine iki. Dibuka geti ra kowe saiki. Sing bener ki. Kowe boloko ya, Sing Kang. bener ki ora bojone Kesi. Lah apa? Ning gobloke Cahya. Sik, kowe perlu diklarifikasi. Rabi ki ukurane ora perkara status janda atau perawan. Lah perkara apa? Ning perkara cocoke ngati. Ya. Aku lah argumentasine wong sing wis kebacut. Sorry ya, Dok. Kes. Alah, Kesi langsung plengak-plengok lho ki. Biar sing ngomong kowe iki aku. Bu Kesi. Ya, Kes. Oke sih, tanggal 28 September ning Nganjuk Mas Gareng dibatalne wae. Sore. Mergo iso bubrahne wong omah-omah iki kok ora. Batalno wong aku wis dibayar lunas.
Sing rugi panitia. Inggih, nyuwun sewu kagem sedaya kemawon ingkang sami rawuh. Kepareng kula badhe matur. Perkara kula digarapi kalih dagelan Pak Gareng Sumarbagyo. Dagelan. Kalih kanca kula Wawin Laura, lanang ora wedok ora. Utawa Joko Supriyanto, jenenge yakan aku dhewe. Kok tak urus mengko, ning aku sik arep matur karo Pak Sus, karo Pak Desus. Anjir. Nyuwun sewu Pak Desus, kepareng kula badhe matur, kula makili kanca-kanca kula pengrawit Madangkara menika lan wakilipun Ibu Waranggana lan wakilipun bojo kula ingkang ganteng dhewe, Mas Cahya Kuntadi. Kula ngaturaken panuwun kunjuk dumateng sepisan Pak Desus lan Ibu Sus sekeluarga. Ping kalihipun matur nuwun kunjuk dumateng Ibu Bupati jajaranipun. Para sesepuh pini sepuh ingkang dalu menika sampun mercaya bojo kula Mas Cahya Kuntadi kinanipun warga ageng wonten ing Desa Mireng mriki Pak Dik. Saengga kula nderek ndedonga mugi-mugi amal kesaenanipun Pak Desus paring rejeki dumateng kula lan kanca-kanca tansah pikantuk piwales saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Arupa katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun, keselamatan donya prapteng akhir Pak Dik. Nah, tahun ngajeng menawi Pak Desus sampun tambah rezekinipun, sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak Dik. Kok dadak tahun ngarepi ngopo to tahun ngarep? Rungokke tenanan kok lek. Bu Kesi kok tahun ngarepi piye? 2 September genah tahun ngarep. Oh iya, Dek. Oh, nggih kula kesupen. Alhamdulillah. Tanggapan dalu menika dereng kelakon kala wingi ning Pak Desu sampun paring rejeki ndhawuhi bojo kula kinen dalang wonten ing Grogol Sukoharjo. Pramila matur nuwun nggih Pak De, ya Allah. Nalika kula wau sonten diampirke teng daleme Pak Desus, ngerti ra? Aku ning kono diparingi makanan sing enak-enak, aku seneng banget. Wong desa. Pokoke sop. Tano ya, sop buntut enak banget sing masak Bude Sus. Matur nuwun Bude. Sop buntut, buntut apa? Sop buntut kambing, kambing sapi. Kowe ora gelem sop buntute ngene Wawin enak. Enggak, gila aku suruh asline iki kok. Timbang ra kanggo ya. Ning iki buntute beda. Piye? Beda karo liyane. Nggih. Nek buntut kan biasanya kupat-kupit. Nggonku buntute ora kupat-kupit kok. Piye? Buntutmu piye, Jal? Apa jek kaya mbiyen? Sedrup. Piye? Piye buntutmu? Nggonku ora kupat-kupit. Kaya piye? Nggonku munggah medun. Oh. Dadi kaya kirik lho, iki. Iki sing diarani lanang karo wedok kompak ya iki. Kok iso? Sing lanang pelaksana tugas. Alah wis ngemar ngenyek aku pol-pole ning mburi. Ora lho tenan. Kuwi pelaksana tugas sing wedok marketing lho. Iki pemasaran lho iki mau lho. Marketing ki lek cara basa kono, iki basa Jawa, dhek iki entul kok. Oh, entul, dhek tukang entul. Basane ngono ki. Wis saiki nembang sik, ora malah tekan ndi. Sinden padane entul ora. Slendro Songo karyane Bapak Sukron Suwondo. Nggih. Diaturke karo Pak Desus. Dalang ki anggere kalah terus menggoke ning nembang. Saderengipun yo eman-eman lek ora dikon nembang kok ya nggih. Pripun penonton? Eman-eman ta lek mboten nembang? Lah kuwi rungokno kupingmu lho. Lho. Aku ora ngrungokke kowe, aku arep takon. Jare iki meteng meneh. Kula dereng. Bu Kesi, Dalam. tulung ning kiwa kotak wae aja ning kono. Haram ning kono. Rene yo, kowe iki tak kancani wae. Kang senengane kok kaya ngono to Kang kowe iki. Kok demek-demek aku. Sapa sing demek kowe? Aku kerep mbok demeki mudhun panggung wudu meneh aku. Dalai. Pak Kaji, Pak Kaji. Aku ki apa mbok pikirke aku ki bangsane sing najis-najis apa piye? Lha wong kowe makmuk kowe ki karo kesi kono lho. Aku kene. Heeh. Bukan muhrim. Waduh. Oh, lho kowe ki lanang apa wedok? Kene wedok. Lah kene Padha kowe. Joko Supriyanto. Jok kelingan cilikamu ya Allah nyantrik didine rawak. Pokoke engko spesiale kan joget daun pulus napa jaipongan. Kayak jenis jaipongan mangke. Ben gulung-gulung ning kono dae. Malah siap no. Menika karyanipun Bapak ingkang Sri Huning Mustika Tuban. Nggih menika karya Bapak Mara sepuh kula inggih menika Bapak Haji Sakron Suwondo. Tembang Sri Huning ingkang sampun kondang kaluka. Diluruske Sukron Suwondo. Kuwi banyolan kuwi lek ning jaba ning kene wis ana dagelane aja dienggo ora. sing asli iki jenenge ora Sukron. Aja muntahi to asem iki. Ora. Ora kitenono. Para tuamu ki ora Sukron, ora Sakron. Sinten? Sitrun. Malah diurak-arik ora.
Wah, penontone Sena ning kene iki. Lah kuwi anu kok kuwi. Oh, penggemar berat ya, Pak. Nggih, saderengipun nembang, kula badhe menyapa penonton ingkang ugi tidak kalah banyaknya di live menika. Inggih menika penonton melalui Kuntadi Channel, live streaming YouTube. Kuntadi Channel. Cah Kuntatip. Kalih napa Sanggar Cemara. Lah menika Sanggar Cemara Klaten. Hono Caraka. Hono Caraka live streaming. Wakeh yo. Wakeh. Caraka Datasawala kuwi. Dan juga untuk semuanya stasiun-stasiun yang sudah hadir di sini, stasiun balapan, stasiun Klaten, stasiun Tugu. Stasiun TV. Hah? Stasiun TV kok stasiun sepur. Biasanya stasiun ini ngono apa? Iki ingkang nembe mirsani streaming dalu menika kula tasih urip. Iya. Masa isi, tak pikir ki mau malah armahe yo. Nano. Yo. Putri kang su Lestieng warni. Wah, dah. Iki lho. Wong kok le ya Wiwit bujang nganti wis anak-anak suarane sing wutuh ajeg. ya ning ora kaya ngono kuwi caramu. Seneng ya seneng nek ora kancane dadi blenger swara ning kuping antek tuang. Kaya kene normal. Sriguning mastika biyen sik urung gandeng iki Cahya Kuntadi wis kelinteran ning pinggir panggung. Ngene iki. Nano. Ayo Bu Kesi. Aku arep cerita iki lho ngerti critane. Ora kok sampean kok iso roh. Jangan semono. Dan cilikane lak ning ngomong aku wis kelinteran Cahya Kuntadi tuku kacang sak contong ku disogokke aku. Pak Gareng niki Pak. Terus lungguh ning jajarku delok-delok. Lah. Biyen delok Kesi. Kesi gandrung biyen ya Kes ya. Heeh. Lho. Ki bojomu. Iki bojoku bojone Gareng iso ngooh lho. Pengakuan dosa. Ben, kono mah aku ya mbok blongke kok kapok. Bojo kok ora kompak anyel aku. Wis iki. Kita nono sesuk ning omah tak paringi. Allah. Wah, jos patir kok jajan karo aku. Nyuwun sewu Pak De. Nyuwun sewu. Gareng iki labuh tresno prapteng layo Apik suarane. aku yang gumun iki cah iki kok ora entek-entek ya ket biyen. Apik ta, Mbak? Nggih. Ah iya suarane. Saestu niku. Lek bojone Mas Gareng suarane au. Heeh ta. Ngonoe sajake ndumu aku kak wudu meneh. Biayamu, kang bojomu. Oleh Kuwi kode. kode apa? Lho kuwi njuk. Bar kuwi Gareng terus berangkang. Kok. Oh, biar salah nggarapi aku. Genti ya, cemes kowe. tak prangkung bojone Nonano. Bebela wirat maya Neno rangira sri guning gugur
Langgamipun. Mangga Mas Bawin nggih. Nggih. Karo Mas Sumar Bagio. Injih, Bu Kesi. Kapok kene tak kongkoni. Ya ora apa-apa, aku kene-kene ya aku ki kan gur dikongkon-kongkon tok karo dalange karo sindene. Wong ya kanca dhewe. Lah ora dikongkon tok piye wong arep digunakake ya ora iso. Ngeten Mas Gareng. Mulu Mas Gareng. Nyuwun sewu kula ing gumun kalih Joko Wawin. Napa? Monggo jaman nalika kos-kosan niku, kos teng mriko cedhak kampus SMKI. Dia iki pas ora duwe duit, utange ya ning aku. Kes aku rung lek ngirimi bapakku duitku rung teko. Aku utang kowe ya ora usah utang yo tak wenehi duit. 500 rupiah gitu ku mie ayam. Lah barang kula dhewe iki teng warunge dheweke gede. Kula tak kira mangan lek gratis. Be mangan kon bayar. Ya Allah, Jok. Lambemu ora bayar rasa muni kon bayar iki lho. Genah kowe malah mulai malah gowo ngene. Somboyar bayar. Tego-tegone nalika semono lha aku malah tak omongi. Kowe iki ya tak omongi. Kowe ngeki jet aku 500 rupiah ngejak aku jajan ning mie ayam. Lah kok bayar, wong mie ayame regane 1000 kok dikeki 500 rupiah iki. Ya aku kon utang karo bakule apa ya enek. Ya ora usah utang to, kowe nyuruhke gerobake lak ya padha wae. Yo. Apa entuk meneh. Balang to. Mbok undang-undang kok ya balang sandal bareng lho. Entuk meneh iki lho. Piye-piye? Sriwening masih kotuban labut tresna duwen sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang kaya ngono. Piye to, Dik? Cangkemmu kok ambomen ya? Nyangkem-nyangkem ke aku, Mas Gareng. Delok mang apa? Oh, jerone toa. JBL. Kok toa piye? Iya. Katresnane Wiratmaya ditampi dening Rarasri Une. Matur nuwun. Alabo nagya
Luar biasa. Tombo kangen suwe ra tau krungu suarane Kesi. Aku ki yo bangga kanggo duwe kanca Kesi iki bangga banget Mas. Piye to? Yo bangga mergo iki iso njunjung utawa nggeret kanca-kancane. Lah iya kowe bangga Kesi duwe kanca kowe iki yo takonono kuwi atine. Kowe duwe kanca aku piye, Kas? Bangga banget terus terang mawon. Kula duwe kanca Mas Joko Supriyanto, asli saking Demak. Kula jan remen. Jare wingi ku omong enek. Yo sekali-kali tak lem-lem pancen dheweke apik lahir batin, setusipun apik. Suka menolong, welas asih, ra tau duwe musuh. Jok dipertahanke. Ora mungsuhe iki kok siji. Apa? Satpol PP. Matur nuwun Pak Dep, Desus. Iki mau Pak Desus utusan iki mau ngersake podang kuning. Lah iki mula badhe kula aturaken Mas Gareng. Podang kuning nggih Mas nggih, mau sing diutus iki, Bang. Ngeten Mas Gareng, pancen nuwun sewu Pak Desus menika nimbali kula salah satunya adalah beliau sangat terkesan dengan seorang sinden yang masih junior yang bernama adalah Umi Hafifah dari Ponorogo. Putu Warok iki. Iya, Umi. Iya. Nduk Umi ayo jumenengo, aja gila karo Mas Bawin kene ya cedak ngene ra apa-apa. Dedek. Iya, slindre songo. Takoni sik. Aku piye sik sadurunge mbok takoni aku ning cedhake ngene iki umpamane ngono mbok condre Gres kenyes. Expired. Mbok anggap kadaluwarsa ngono. Lah kowe kok dibandingke wong iki bocah wingi sore kowe iki wis kawawu kok. Nggih. Lho ya nek ya ana bedane wong jenenge junior karo senior. Ya beda, bab kepinteran mungkin luwih pinter kowe. Nek bab kaya dhek Loh, yen bab rupa ki nyenengke. Kuwi nglawuhi iki ya cah ngono kuwi. Kok pikir ki sego. Kayak jangan. Kowe iki mungkuk-mungkuk. Mbok kowe iki ya ngei-ngei aku sing bombongke atiku. Wah, bombongke piye wong aku ngerti aslimu kok bombongke. Lah ya ben kene iki karo aku ki piye cedhak aku ora gila. Ya yen ra gila ya serawunga. Lah iya. Nduk, matane picek to, 12 kilo. Oh iya. Salam. Dek. Assalam. Salaman sik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Cah jujur kok ya nggih. Tak omongi. Lek ku dandan ki lho 3 jam. Lah apa? Lek ku gawe alis tak pener-penerke ben ketok wedok. Irung tak mancung-mancungke, lambe tak nyonyor-nyonyorke. Tak assalamualaikum diundang Pak ki apa rumasane. Ya kowe pegenan. Tak omong meneh ya. Klarifikasi. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Pak. Jan. Som luntus kaya ngono to. Lah. Gareng bejen. Apa reng? Apa reng? Abot buri. Coba sampean takono kaya aku assalamualaikum Dajjal. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Mak De. Nggih. Ya ampun, sia-sia men yo Mas. Iki lho larang, Mas. Loh, dasmu copotan to, Wi? Iki larang mbok bontang-banteng. Aku nek arep nganggo iki lho tak sembah sik. Apa ya, Pak? Kok sembah piye? Wah, sing tugel iki. Ketok yen imitasi. Nama lengkap sinten? Nama lengkap. Jenengmu sapa, Nduk? Men Preso Piyai Klaten. Jenengmu sapa? Lengkape. Umi Hafifah, Pak. Wis nyolong dompet ping pira?
Kok kaya maling kecekel polisi, Pak. Pek. Lah kowe ndek anak rung to? Duwe. Lah ya celopak kok kisruh iki ngopo? Oh iya. Ngajeni ya. Nggih. Siapa? Umi Hafifah, Pak. Oh, lah omamu ndi, Nak? Pulung Ponorogo, Pak. Iki wong iki polos ya. Polos. Dadi iki pancen dalang iki pancen golek sinden sing polos-polos perune gen gampang diapusi. Oh. Apa ya ngono? Kelas pira, Nak? Kelas pira, Dok? Kelas setunggal SMKI, Pak. Kowe kok kaya asongan ngono, monggo, Pak. Tumbasi, Pak. Loh, lugu. Saking lugune Iki urung terkontaminasi apapun juga iki cakong iki. Nek SMA ndi, Dok? SMKI, Pak. Oh, SMKI. SMKI ngerti ra? Semaki ya? SMKI. Lah ya dipoco cepet ki semaki. Lah iya kuwi apa? Kuwi ngono tegese sekolah sing nggon dunia persenian. Oh, Kesenian. Berarti kamar kecil no. Sekolah menengah Karawitan Indonesia. Ya jare dunia persenian. Kamar kecil to. Kamar kecil lah ngopo seni ning kamar kecil? Lah apa seni sak gon-gon didelok wong gelem. Seni ki apa, Cak? Uyah to. Wile. Kok edan iki. Kok Dok. Helm, Pak. Aku malah wedi e. Kaya Susana ya. Anu, kaya. Sik. Ngene iki iringane Ngene. Wengi. Matur sik karo Pak Desus. Urung petok ta mau? Dereng, Pak. Urung sungkem ta? Dereng. Nah, Pak Desus lenggah. Nuwun sewu Pak Desus ngono ya. Nuwun sewu, Pak Desus. Liyane. Nggih. Kula Umi Hafifah. Kula Umi Hafifah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panuwun ingkang tanpa upami. Awit panjenengan kepareng nimbali kula. Lah kok kowe dhewe sing ngomong Mas timbangane cah iki. Iki ra iso lek tak tuntun ra iso. Oh dituntut to. Mugi-mugi panjenengan tansah mirah rejeki. Panjang yuswa. Rejeki melimpah ruah. Lan warga masyarakat mireng. Gemah ripah lo jinawi kerta tata lar harja pinaringan hayunan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Amin. Lho ngene iki lho. Reng, sing marai Pak Sus kenan ngene iki ngono. Iki ora lugu tok. Iki rada sentret to cah iki. Aku nyawang dhek kaya wong kesurupan ya. Masa wong telang terus dilujur. Dadi wong ki aja lugu-lugu kok ndak diapusi wong. Nggih, Pak. Amboh. Nduk Umi. Dalem, Pak. Ora usah gagas gurem ceceker ya. Nggih. Sing penting sampean karo Bapak. Nggih, Pak. Atur panglipun marang warga masyarakat ing Klaten. Nggih, Pak. Lan darma bektimu marang Pak Desus, Ibu Bupati barang. Nggih, Pak. Kowe kok serian. Ah wong sinden ket mau takoni Gur. Nggih, Pak. Iki tandane wong wedok lugu. Lah kowe iki ora genah. Nggih. Nduk Umi. Dalem, Pak. Sampeyan engko karo Pak Desus arepe diparingi kenang-kenangan. Nggih, Pak. Arep kok suwun saiki apa mengko bar nembang? Sakniki, Pak. Oh, lah iki. Ketoke kowe lugu ning padha wae dremes. Pripun Pak D? Nggih. Derek kalian Pak Desus, saya Mas Gareng. Pak, disuwun sakniki, Pak. Kowe mau wakil. Aku wakil. Dok. Ki. Dok, jan kowe njaluk saiki maju rono, Dok. Sik, sampean adate lek melu Pak Cahyo lak ngagemik biasa ngono kuwi ta. Nggih. Sawangan sik kuwi. Kuwi regane 250. Nggih, Pak. Sing kok cekel iki ngerti ta? Sing kok cekel kuwi lho, mik kuwi lho. Nggih. Kuwi paringane Pak Sus. Nggih. Yen nggih tuku mik kaya nek Pak Cahyo iki entuk sak truk siji kuwi. Wis, monggo sampean buncine nembang lak nganggo mik. Nggih, Pak. Wis to suarane apa kaya apa lek nek mike lak mesti bedah telake to. Nggih. Diparingi karo Pak Sus mik kaya ngono kuwi. Wis iki kagem sampean. Itulah mergo tresno asih Pak Sus marang seorang Umi Hafifah ngono kuwi. Walah, aku sewengi ora gelem nyekel mik kuwi, Win. Mergo mik kuwi regane karo nyawamu larang mike. Lambemu to Kangkang. Mosok nyawaku kok le dipadake rego mik. Paringane Pak
sus nang Umi saking tresnane. Pak, paringi napa mboten, Pak? Sik coba aku tak nyilih. Kaya apa rasane mik. Aja ternoda kok aja. Alah, kurkone Pak Desus ngene iki aku kok wis 5 kok. Malah. Mbok pangan kabeh. Heeh. Tes. 1 2 3 dicoba. Aja rusak kok. Jalun. Sing warake Rusak. mikir bingung. Mikir bingung iki sing mlebu swara wedok apa lanang bingung lho. Ya saiki mik kuwi jajalan nggih Nembang ya. Nggih, Pak. Ah, engko teko kos-kosan tak suwun aja didol ya. Nggih, Pak. Lho kok malah mbok njaluk? Sing njaluk ki sapa? Lah aku tak suwun ki mau. Tak suwun tegese aku menghimbau supaya ora mbok njaluk. Ora ngopo. Lah aja tebune aja tak suwun. Lah piye? Ya apa iki? Tak kongkon. Nah, aku meling. Oh iya. Lho arep mati apa piye kok meling? Amit. Wes tekan ndi ayo, Dok. Yo, entar nembang edan kabeh kuwi, ayo. Ayo, Dok. Ayo, Pi. Yo. Nadyan wujud temong paksi Kowe ngopo ta, Reng? Suarane Umi. Wih, suarane Umi, wih. Mbok pikir ki aku ki apa? Apa? Bongkokan damen apa piye? Suarane Umi. Suarane ya apik. Apik. Aku lho melok seneng kok aku ngrungokke tok ki mau suarane jan apik tenan. Coba rungokke sik. Jajal kok kono. Sik saka kene wae. Arep endo. Ya, Nduk, Umi. Dalem, Pak. Suaramu kok apik men. Pake dalang ta? Sanes, Pak. Penabuh, Sanes. pengrawit, Sanes, Pak. budayawan. Sanes. Lah apa? Tukang Copet. cat. Tukang cat. Tukang ngecat. Heeh. Berarti bapakmu ki senengane makane kok wedokane akeh men. Ngopo? Sapa-sapa diceti kok. Edan. Lah kok dicet. Cat kuwi lho, cat tembok utuh Cat kok mobil. Oh tak kira cat ki WA-an kuwi lho dicet. Kaya kowe iki lak ngecat to. Apa kuwi? Ayo nguas. Ibuke mesti sing sinden. Sanes, Pak. Widuwati, Sanes. seniwati, Sanes, Pak. budayawati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Sik piye to, Reng? Ya iki ketemu nalar. Piye? Bapake tukang cat, ibuke bakul kerupuk. Dadi sarapane kerupuk dicet. Dadi suarane apik iki. Oh edan. Kaya nembang ora nganggo pak, Nduk. Siket. Cah. Ben ditukokke mic Pak D kok. Mek ora ana salon kontrol kalau akeh. Ya. Alus manis nengsem Nduk Umi. Miki penak apa ora? Nggih, Pak. Penak yakin. Nggih. Matur karo Pak Desus. Matur nuwun mikipun Pak D. Ayo lah. Matur nuwun mikipun Pak D. Nah, Adi sapa? Pak D Sus. nggih. Sus apa? Pak D Susilo. Pak. Pak. Gareng malah diurak-arik ora malah. Yo. Golek isi podang jenah
bocah lagi iso podang kuninge meke anyar. Ngapa? Ya ora iso. Iki lho wis entek pirang panggung iki lho. Iki meke iki kabel terus. Ya ora iso dimereni to Mas rezeki iki Lah wis ana. makane lah rezeki. Lah iya. Nadyan sik cilik wis entuk mik iki lho. Iki sik cilik entuk mik. Lah aku lahir ceprot entuk mik kok. Oh iya. Gawanan rene. Kapake. Tak geceke. Dimara kanggo. Ya iya. Ibu bunga nyanding bisa dadi tamba Nyuwun tepuk tangan para kadang untuk Umi Hafifah Ponorogo. Aku wis iso bethek iki mesti murite Mbak Kesi wis. Ora mung murite, anak angkat. Ya bisa dikatakan gitu anak angkat sing didelok saka cara nembange terus aiune iki wis Kesi nom-nomane ngene iki. Dialeke iki cara Kesi nggih Pak. Ngono iki Kesi biyen ngono kuwi. Wis iki wae halus Kesi biyen kenthuk. Weh Pak Dalam. Weh Pak Dalam. Weh Pak. Niki yo golek golek badok. Iki dheweke entuk mik Kesi entuk dalan kok. Apa hubungane ora? Nduk Umi. dalem Sampe Pak nak mulai naik daun. nggih Laris. Ya apa tekan gone yo naik daun. Yo Pak B sopun Pak Sepur kok naik daun. Lah dhek modele uler kok. Mang Mendel, Pak. Mang Mendel Pak Gareng Mudiar kowe. Oh ya nak Umi. Sampeyan entuk sangu kok Pak Sus kok Pak Dalang ngono ki nggo apa? nggih kula lumpukne Pak kula tabung Ora nggih anu ya jajan sing ora-ora ya. mboten Pak Tabung gas po. nggih Tabung dilumpukke. nggih Kok tabung gas. terus Lah, wis mlumpuk piye? sakniki kula sampun tumbas ingkang rodone sekawan setire bunder Alhamdulillah. Mobil nduk apa Avanza? sanes Pak Xenia mriki. sanes Innova. sanes Pak Lah apa? selepan Mudiar. Ayo Reng. Mobil Kok apa? zaman saiki milenial kok. Mobil apa? selepan Oh, mobil sing dienggo nyelep kae. Grandong. Nunut siji iki. Arep dikapake. Aku koyo yen bar diselep lak ketok lanang apa wedoke. Kowe meneng awe. Kuwi ora, Pak. Ngene ya iki mikirke wong tuwa. Heeh. Dadi tuku kendaraan dienggo wong tuwa. nggih Wong tuwa butuh slep. nggih Duwe Pak sawah. mboten Lah sing dislep apa? nggih sak-sake Wah. Aku tensiku so mudak lho ngene iki. Lah kowe iki nek takon ki aja kaya ngono kuwi. Lah piye? Kok jenenge takon nakoni cah cilik kuwi sing sabar. Lho jajal kowe. Kok rumasane. Nduk kowe sih ki mau jare nukokke seleb. nggih Kuwi dienggo apa? namel nyelep Nelek. nyelep Nyelep. nggih Oh, nyelep ki nyelep apa to, Nduk? nyelep sak-sake Sak-sake. nggih Lah mbok nyelep ki sing bangsane nggo beras kuwi nyelep kok nyelep sak-sake ki apa ya enek? enten Apa kuwi? nggih sak-sake Kuwi sak-sake ki apa? nggih sak-sake Lah ya sak-sake ki apa? nggih sak-sake Aja emosi. Punta dewa rawuh. Wong kok senengane kok takoni tenan-tenan kene bingung kok. Pasukan masuk basiran. Komandan klepon. Ya Dek Umi, aturno pamundhute Pak Disus. Nggih, kagem Pak Disus kalau mau wonten ingkang utusan. Iya. Nggih. Ya.
esuk awan ning omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterakanku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti ya kang nyawang yang tak sawang mentok ing apang kekancangan tak rintik saka katemen karo wingon dheweke ngeling tak suwun mbak aja ngece pedang kuning agawe pikirku komen leret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakonnya ora bakal atiku ketimbang liyan si rodang andutut aku keperanan ora mandek atiku tan saya duduruh tak seranani sempit bibit unggul niki Mas. Nggih. Nggih, nyuwun titip dipun jagi. Nggih. Muga-muga iso dadi regenerasine Mbak Kesi. Nggih. Nuwun sewu, sik menika Pak Desus. Oh, Pak De. Wah, oh repot-repot Pak De. Nduk Umi timbali Pak De, Nduk Umi. Nggih. Oh, jane iki encen enake wong wedok iki asli iki ngene iki Mas. Apa? Bar nyanyi entuk saweran. Kowe bar nyanyi untuk sandal. Matur nuwun Pak Sus. Kelok tepuk tangan untuk Pak Desus dan Umi Hafifah wae. Loh, wakeh tenan tondo ya Allah, alhamdulillah. Bareng disangone terus pringis es. Lha iki kok ora nganggo Pak. Mi, cah cilik iki nyekel duit akeh saru. Apa iya? Heeh, kok demi keamanan ora butuh security gawake.
Sing gawange sapa? Ah, ngono nggo dhuwit ki cawe kowe ki urung pantes nyekel diskon ngene iki. Reng. Cah cilik lho iki. Sing diparingi karo Pak Desus iki dudu sapa-sapa kejaba Umi Afifah. Cek lugu kok. Aku ngerti yen kuwi cah cilik, yen ora cah cilik apa tak apusi. Tak omongi. Wong tuwa ki ora entuk nggawa dit akeh-akeh. Mergo wong tuwa kuwi akeh laline, Mas. Ngono lho. Lah terus sing baku wong sing nyekel dhuwit kuwi biasane wong wedok. Sik, apa wedok kuwi? Aku. Ora. Lah kok nyekel dhuwit? Lah terus sing wedok sapa? Umi no. Mbok pandengi ngapa? Ora malih jek tetep samono. Reng, sawangan bocah itu lho. Iki dudu weke Umi. Sapa? Weke Slamet Riyadi Solo. Kuwi lek bange ngawur. Oh, BNI Slamet Riyadi. Tak kira, nduk disimpen Ayo, matur nuwun sik karo Pak Desus. Matur nuwun karo Pak Sus. Matur nuwun Pak Desus. Nggih. Pak Desus. Mugi-mugi. Baru dikei dhuwit kanggo Pak D, mau Pak tok lho. Nggih. Ditabung ya, Nduk. Nggih, Pak. Digunakan yang positif ya. Nggih, Pak. Heeh, kowe sak jeki urip dadi sinden nyekel dhuwit semono lagi iki to. Nggih, Pak. Aku roh ya lagi iki sih anu. Ya iya kok biasane gur dikei 250 kok. Sawang selfie ya 175. Nggih. Aku ngerti nama modele Kesi kok. Iya. Ora ngono kuwi kok sing anu aku dipisui lho. Terakhir ya menika Mbak Nur Handayani menika ugi dipun timbali kalih Pak Desus supados ngregengaken swasana. Nggih. Mangke cara Jawa Baratan sing joget Mbak Wawin. Ngoten. Yen iki mau Umi entuk dhuwit tok iki mengko dhuwit sak ATM-e. Kaya ngerti-ngerti ya. Nur, kene Nur. Ya Mbak Nur, yo turun Ya Mbak Nur. gunung ayo. Iki kagem Pak Desus. Nggih. Iki ya wulan iki nggih ulang tahun nih Pak De. Nggih, tanggal 18 Agustus. Injih. Nggih. Ngaturaken selamat ulang tahun Kepada Pak Desus. Nggih, wilujeng ambal warsa Pak De. Nggih. Ah, oh Ibu kondur. Nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun Ibu. Nggih, matur nuwun. Pak Kadis. Nggih. Nggih, Bu ndherekaken. Tenggo acaranipun nggih Bunda. Nggih. Salam kagem Bupati Sepuh. Nggih, nggih. Monggo dipun bawani riyen Mbak Nur cara Pasundan. Nggih. Oke, bajing loncat nggih. Nggih, monggo. Kajen kincing kajen mulang ngahalong kewang abdi mah anterken pae anterken kanagaran nagara anu baheula nagara anu baheula Allah lajengku kajen ka urgen gunung tegerak-gerak nyamang tegerak-gerak nyamang mang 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 warugan gunung
dados kagolong kojengkang ngecincing hayang kerituagan kadiagan mana abong teuing mana nyeri teuing ento adi pangmentah askeun entok abdi pangmulangkeun dabangmu Awas. hayang nyepah daun Kak Bawin. sereh ambeh tereh tak pikir gurih hayang nyepah dan kabereh ambeh titis pikir rindu cai kopi tanpa gula hari pahit-pahit ini juga jantung hati tanpa cinta sakit sakit datang juga. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng Ketua Pepadi ing Klaten, pepunden kula, Bapak Mulyana Purwawijaya. Mirsani napa? Nggih. Mirsani napa? Cemaranipun lak kagungane to. Oh, nggih. Sanggar Cemara menika. Nggih, salam nggih kangge Mas Mul. Nggih, lan ugi pepunden kula saking Yogyakarta, Pak Kasijo ingkang kala sonten rawuh Mas Nggih, Gareng. wilujeng mirsani, Pak. Nggih, sakderepun kula nggih ngaturaken matur nuwun sanget kagem Nggih. Pak Desus. Sampun nimbali kula, mugi-mugi tansah pinaringan sehat Amin. lan berkah melimpah kagem Pak Desus. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Siap, Mbak Wawin ya siap? Oke, monggo Cok, berpacu dalam melodi bajing loncat dados. Mbak Wawin. Ngoten niku njogete berpasangan saged napa mboten? Oh, saged mboten? Saged. Lah kok meneng wae kae sitok kae. Maju to, Mas. Kok sik ndak dikira sampean kok lempok. ayo pasangane aku ya kleru wong lanang do lanang kok pasangan. Lah, Ayo tunggu
Aku mbok anggap lanang. Lah kowe karo aku lak ora jaipongan Bondayuda no. Iki ning panggung, Mas. Semua adalah panggung sandiwara. Semuanya itu bersandiwara. Ora mbok tokno kaya ning sampean pengen dunia sandiwara apa dunia nyata? Aku dunia nyata, aku penuh dengan sandiwara kok. Mati ora payu. Lah nek awake dhewe ra sandiwara ya ora entuk dhuwit. Oh ayo sinetron aku sandiwara iki apa? Sinetron. Iya, tersanjung. Iya. Yo. Mbak Nur, ya. Abdi lepat nerusan teti anggalna. Ngene kok kon maner iki piye? Lengene sakmono nyampluk rai ya bosok cangkemmu. Ya piye carane? Oh piye carane ya mending joget ning kene tiba cedak rono. Oh, sampe ketoke gedhe ning. Sampe milih joget ning kono. Heeh. Mbak Wawin rono ngalah, nang arah, ngalah. Sis, kowe rono ra. Kowe tak dake Satpol PP apa pidana? Aku ki ra sadar wae. Nganggo mic cangkemmu ki. Kasare Pak Kaji. Lah wis ana wong ora nyambung kok. Piye? Aku dikongkon dalange, Pak. Kowe ngerti? Sake banget. Dunia panggung kuwi dunia sandiwara. Ning ora ana asuransi kok khusus cangkem ora ana. Iki nyampluk merot sesuk ora nyambut gawe piye? Tak ijoli. Dijoli cangkem apa? Jaran no. Apik men ora. Lho, kono. Aku kene kowe kono. Oh, kono. Kita berpisah, Mas. Tidak apa-apa. Kan di sela-sela kita ada gadis cantik. Wah iya. Mas Gareng. Minggat. Wong edan. Yo, Pak Nur, yo. Berpacu dalam melodi. Hey! Hey! Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Yo, yo. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Yo, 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 yo. Abdi lepat nerusan jati agama. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Api lepas, naruh satu di anggal.
Aduh ya tapi lepas terus